jam murah kasebat lan orane kuwi lawan lajengan godhan. Palapunipun Joko sareng kanthi pangorbanan nyawa jiwa lan prah ing panjenengan Hyai Duryudana. Wong mukti kudu ngakoni mati mulya, kudu nglakoni rekoso. Menapa menggalaken katempuring praja ing praja ngasina pura-pura gambaran musuh dudu Pandawaton bodan datang ratu dari jokeng kalih-kalih. Oh, Prabu Simanopun kula. Kok nggih Hyai Duryudana. Sampe-sampe kula itu menggalaken katempuring praja menika boten. Oh, iya berhubung anak barang bukti harga percaya kerinasuk biasa bunga rasanipun ingkang rayi Duryudana. Salah dari Duryudana boten kepengin kayu menawa kemawon banipun para Kurawa menika ngasih pungkasan dipun taker kados wedi dipun tawu barang dari kados yang sepuluh boten pati asal. Wonten badhe ras kantor ditunggu lan tetapi tutul. Lajeng menggalaken menapa Hyai Duryudana. Nabi Bawarta kanggo sinambi woro-woro kaya pilih Semar Badraya menika badhe bangun besok menika kabar waras menapa ingkang dados punika penggalipun ingkang rayipun Duryudana menawi anggenipun kawuraken pembangunan para Pandhawa lan Semar Badraya. Ing sedya badhe dioke kawibawan kula kerangsang ing paprangan.
nuwun-nuwun sih. Menawi panjenengan menika kagungan panyutra ingkang kados mekaten menika ingkang ngasuraken muridipun Soto Kula menika saking Pandhawa. Nanging saking diri pribadi awit saking raos maras, raos wedi, diriatri wedi gede. Kanawan para kadang Pandhawa. Nuwun-nuwun sih. Boten kula menika ngguroni. Pasripun panjenengan menika sampun diwasa, kowe sampun diwasa. Wawasanipun menika sampun kathah. Ibaratipun toya menika toya laut, toya segara, toya nesayado, saya asih rasane. Saya tuku bahasane kaya paling sing kudune kaya saya ndengkruk. Ora saya dengar. Yen paling dengar sing keloreng lan sampean. Jadi dulu-dulu. Pun kabosnya cara kula kemawon. Mari mangke menika kagungan wayang robokan sunatan kirang sae kirang prayogi. Ingkang dipunadhi niku akan gawa becak boleh papangan boten bidang kapan datang foto promo. Nah, mereka daya menapa sing kados kula niku saged tunggal sranane inggih menika setunggal sentosa wibawa wicaksana jujur kelawan adil. Para dewa trinenggalanira madheganing runanggana gawe gelar gelarira sirawan Majuru junggungnya surat primandra Majuru junggungnya surat primandra Dimen panjenengan menika saged unggul cakrawani kedah setosa lahir lan batin. Lahir kanthi srana olahraga muring anggenipun panjenengan nyambut gawe apa sehat. Insana corpore sano. Menawi batos niku kanthi sarana manut baparan Gusti yang kapersakan dirasuk nyangka pihak-pihak menawi sampeyan Islam niku nglakoni salat 5 waktu ampun lali. Nglakoni puasa Senin Kamis lan sapanunggale prihatin. Banjur ingkang kaping kalih menika wibawa yen ratu menika boten kasunyatan kami bawan kesasat aji godhong jati aking. Ora wibawa menapa? Wibawane ratu menika kaping pangucap mantu mindah, ucape dijaga. Omong sampong aja nganti gawe laraning liyan ibarat manuk merak yen dicilik krasa lara aja seneng niwit kawan sepadha madane kita tansah ati. Tumindhaipun panjenengan dipun tonto, nami panjenengan ratu dados suri-suri tauladan tumrap kawulanipun. Yen ratu kok mincah-mincah esuk dene sore tempe karo dikawulane. Banjur ingkang angka 3 menika wicaksana liwih ambau kapine yen panjenengan res kapindana ora oleh garwanipun panjenengan, putranipun panjenengan, Sentana Praja sedulur panjenengan yen luput ya diwenehi pidana, ora bukti nerake. Ning mosok baline yen to kamlut sini kok gawe bungah penggale ratu. Nampa ganjaran sing samulang contone bayar pajak tepat waktu. Wenehi bungah. Nah. Cocok. Asal boleh bayar pajak tepat waktu diwenehi hadiah. Kenapa pengesuk tangare boleh bayar pajak ya tepat waktu. Nih. Rangaken nonton androl terus ana menika. Kang ngomong pukasan wicaksana nggih menika jujur lawan ati. Ratu menika
lawanku sabdo Brahma ratu sabdane kalih berutan kula wali pindhane Wikrasna kanggo ingkang ning blancang saya ora subuh setebo ingkang dikudani jadi pun manungsa ora tangan dikali kuning ratu kok omongane mitrane terus dhewe sore tempe mangke mundhak nuturaken batak Kagungan banyak roh bal panen jong ing
nyawi panjenengan. Badhe ngasoraken nek dene kula kaprenan Bratayuda binang leres. Assalamualaikum. Kudu dipakeni semare. Ya. Samarkut. Jangan telepon kan diko buatan tapi Angane mangan. Mà tôi mau. Mà tôi làm. Dermawan saja kewal. Cái là ba đâu Asal semangat ini dong itu pembahasan manuk tanpa sendiri. Mabur nyandak orang gayu itu. Jadi godhong ora nyuwek, dadi banyu ora nyambung. Ya. Orang itu provokator sampai paman menika bareng nganggo saking sokali sampai ngrokok di tempat-tempat di kata putih kok nganti sampai ngucap rasane kudu materi semat oleh para Bratayuda binangun bisa unggul soto kula wonten bahwa dirasani bahasan kaya manuk mabur kula nyadak nggayu-gayu lho sampai mendika ulangane ku dapet ditata lan ditata tumindake dititi langsung sampai dadi tepuk tangan itu marang siswanipun anggenipun panjenengan menika mulang kaya niku ilmune ilmu napa sampeyan gajah barok kirik marang kitrik deleng